Wis, Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Truno Lele. YouTube-nya Truno Lele, jangan lupa di subscribe pokoknya. Iki lagi iso ngonten bolo, pergane apa udan terus iki ngono lho. Iki arep mari kau pulang iki mau. Mari kau pulang kok di pasar menuju ke rumahnya neneknya Reni yang satunya. Ini yang ada di Cabean. Ayo ikuti terus pokoknya. kira-kira pirang menit ya? Iya. Ke Pasar Pulung sampai Teko teko nggone Mbah Cabean, Bu. Cabean. Cabean. Ayo. Bisa sampai teko Cabean kok ya. Alon-alon ae awake dhewe. Wong awake dhewe wong tuwek numpak yo alon-alon. Iya, aja sempat banter-banter. Ayo wong tuwek kok sak Oke. tekone lah. Maju kemana tuh ya mainnya? Baik kan bakso. Wah, mulie. Boleh. Ya, Iku nang Cabean kok. ya. Ya oke, oke. Oke. Kantor Desa Wotan. Desa Wotan. Alon-alon. Alon-alon. Mobil ngarep. Alon-alon ae lho. Di wong tuwek kok. Wong tuwek iki numpak iki alon-alon seperti kelakon. Ya. Soale ya wis tuwek. Mana ini? Gabungan kelompok tani karya remaja. Rebutan. Motor ya oke rap motor. Pol motor. Banter-banter kok. Kowe meneng ae kok. Ya ora nyampe to dingko lek banter-banter ki. Apa nih? Kurang to. Kurang itu kalau nggon kono to. Itu nggon kono. Kuwi lek sesegi. Woi yo. Woi halo. Wah, nyampe to. Nyampe entengi ki. Nyampe oke. Gede kae. Yo. Go kiri go nyampe lho. Kita ambel ya paling. Ya iya. Tambul ae to. Yo. Yo, nggih. Oke sing golek ya. Eh? Gede-gede nyampe. Iya, enggak nyampe enak ya. Bae. Panas ya nyampe. Masa apa? Panas sih lek. Bae di wajan ke panas. Kalau di wajan belum pitik lho. Kadang pitik kosong. Udah pitik ya. Perjalanan dari Yo. Pulung ke Dari Bulung Ponorogo menuju Cabean. Numpak iri ae. Numpak kalem, Iya. numpak gremet. Numpak Ning kene oke ambil ya. kae ambil, Ini ambil. degan sampai dur-duri. Ya. Kartu Ambil gaji. bisa dia ya. Mas? Oh, Oh, kebutuhannya munggung maling. Awai apa sih awai? Persawan. Persawan. mendungnya kita ya. Masuk arep hujan. Bro, Wah, langsung. persawan di desa Pelunturan Kecamatan Pelunturan. Begini pelunturan ada ini.
Iki bola-bola daerahe Ponorogo, daerah Pulau iki Pak Anggoro. Itu kafe nang kafe Pak Anggoro lho. Kafe ini mending-mending lho. Kafe. Anu iki. Dan suasana nih. Suasana Sahdu. Sahdu. Gunung Sahdu. Kuburan yang kuburan Sasono Langgeng. Kuburan Sasono Langgeng. Dewe bisane kalau ning tower-tower kalau. Ono kae. Tower ini tower gak ketok iki. Oh, ngerti ya. Sasono Langgeng. Kuburan Jen. Jati yo jenenge. Sasono Langgeng iki gunung beser ya. Rumahnya pucuk-pucuk gunung. Ya. Pelan-pelan ya, Mas. Yo. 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 Asli. Hey. Yo. Gunung. Enggak wong e. Turun. Yo, iki motore Kiwin iki. Iki. Yo e. Iya. Iki menggok nang ngene bae ya. Menggok rumahe bae. Mudah ya. Udah toh. Pelan. Iya, naik lagi. Kayak motor boys loh. Tapi nek uang ini nanti uang apa ini? Telepon. Titit. Iya. Ada. Oh, lagi wonge teko. Bolo sudah sampai di rumahnya nenek dari almarhum mamaku. Assalamualaikum. Salam. Sing loro lho, Mas. Yo. Nganti kok sepi ki? Yulis wonge rewang nang karo kono. Oh, acara apa? Kekoan. Kekoan. Iyalah. Tapi metu wingi kowe nyandi karo Bio. Wis mang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di kono lho ya, wonge. Nanti. Iki lho montore. Mandek di kono lho. Nah, Ning ngene sapa iki montore, Mang? Delok bayang. Nang kowe ngendi kowe? Ya. Sudah. Iki wis teko kene lho, bawa ngene Reni. ngene bae kene. Wis teko bae iki suasanane omahe bae Reni. Mbah sing dari ibunya. Dari ibunya Reni. Ibunya Bunda. Ketok desane ya, besar. Iki puwe nang iki kok kene. Wah, nanase. Kuat ora iki? Nanase gede. Jan puwe nang kene jan. Yo yo. Kuwi kok enek anu rupane abang ya? Kuwi jagung ijo jenenge jagung ijo. Jagungnya kok ngono ya rupane? Iya, jagung Jagung ijo. ketan iki. Mbok, Rupane abang iki godhong anune bungane. jagung ijo. Ki desa Cabean Bolo. Cabean, Starbi. Nah, Tapi ya. ki Iki ketok ora Mbah, Cabe. Mang? Ketok saetik. Tapi ra apa-apa wong ketok peteng kok. Mosok pelanggaran. Gak toh. Memangnya enak pelanggaran anu. Ngawur rek, yo enak to. Mosok. Heeh.
Omah ini loh. Ini lantai kemarin. Yo. Ini nenekku tapi yang jaga cucunya dari Mbok Deku. Anaknya Mbok De saya yang jaga. Oke Bolo, terima kasih sudah mengikuti YouTube Truno Lele. Wis sempete pokoke padha donga dinonga padha seger waras sehat selalu kanggo bola-bola sampean. Sempete wis ngikuti terus YouTube Truno Lele. Timbang kemana tak isi. YouTube-ku tak isi iki mong pokoke. Oke, crit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.